Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati irda ilahi ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qudub jamil maqam al-qathil azam sultan al-awliya syekh Abil Hasan Ali Syadili. Wa ila hadrati mursyidina marapurahidna maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa ustadina ma'alimi wa walidina. Khususan Syekh Darut Tauhid Hasaniyah. وإلى حضرة شيبة الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث ناصر بن محمد سمرقند أصولهم وفراهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه بعلومه وأمتنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Saiki teko diulangi tenan. Saiki teko. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ad-dhahhak man mata wa mudminu khamrin. Ya wis. Ya, saiki teko iki. Waqala lagi. Qala wa yusaku ahlun nar. Sing dhewe ini berarti balene iku. Ya. Qala wa yusaku ahlun nar. Qala dawu sinten Muqatil Ibnu Sulaiman. Oke. Jane hubungannya karo sadurunge, pembahasan sadurunge. Wa yusaku lan den kiring sapa ahlun nari penduduk neraka. Ilan nari maring neraka. Fa idza tanau monggo ing dan malikane parak sapa ahlun nar. Minha sangkon nar. Putihat monggo den buka abu-abu pira-pira lawangin nar. Pastaqbalat monggo nuli madhep hum ing ahlun nar sapa al malaikat imaqami il hadidi kelawan gawa pira-pira godho saking wesi. Faida takhalu monggo ing dalem nalikane wis mlebu sapa ahlun nar annara kalam yabqa monggo ora kari minhum sangka ahlun nar apa udbun siji anggota badan illa lazima kejaba tetep apa adu kejaba tetep hu ing adu atau udwu mau apa azabun siksa imma hiyatun ana kalane ula nan hasu kang nyokot apa hayah hu ing udwu au narun daw geni tasfa'u kang ngobong-obong nar hu ing ud au malakun utawa malaikat yatipu kang mukuli sapa malak hu ing udwu faidan daraba mongko ing dalem wis mukul hu ing udhu sapa malakun malaikat hawa mongko rontak utawa mradali apa udhu finnari ing dalem neraka miqdar arba'ina ing dalem kira-kira 40 apa nek aman to wae la yublagu ora den tekani apa qararuha tetepin nar sama yarfa'u kari-kari ngangkat hu ing
ku ing udu mau apa Allah bu molak malik geni fayadribu nuli mukul ku ing udu sapa al malaku malaikat fayahawi mawarun rantak apa udu finari indan neraka wa idza bada maka indan malikane eh, ketok apa pira si ndase sapa siji wong mau sing disiksa mau Dorapa maka mukul sapa malaku ing ra's al ukhra kelan pukulan kang meneh wa huwa utai azab sing dijelas iki mau iku qaulu dawe Allah taala rupane dawa kullama nadihat juluduhum badalnahum juluda ila akhirih kullama nadijat endam semangsane kosong apa juludun pira-pira kulit ahli nar badalna mongko ganti sapa ingsun Allahum ing ahlun nar juludan ing kulit ghaira kang saliyane julud sing gosong mau liyadzuqu Drapun yen to ngrasakno sapa ahlun nar al azab ing siksa. Innallaha subhanahu Allah iku kana ana sinten Allah iku azizan zat sing maha mulya hakiman tur zat sing maha bijaksana. Di Sulaiman bin Muqatil dawuh ngene. Calon penduduk neraka bakal den giring ana ning neraka. Yen wis parek neraka lawange den buka den papak dene malaikat sing nggawa godha wesi. Jadi wis mesti penduduk-penduduk neraka iku jadi mesti mlebu neraka. Jadi ora ceritane wong sing terbiasa maksiat ning donya misal. Wis jelas-jelas maksiate iku maksiat sing diharamkan syariat misal. Wis jelas-jelas ketika dekne somben akhirat dan artian mati dalam keadaan urung taubat somben akhirat dia mesti disiksa jadi gak enak ceritane entuk keringanan apa ngono misal jadi ketika dekne nglakoni maksiat tapi orang nek taubat deh dekne ra gelem taubat selama ning dunya iku ning akhirat ya tetep entuk balasan ora ceritane kok entuk keringanan perkara biyen ora ngerti ngene ora ngerti ora ngono intine nek maksiat orang taubat ya untuk siksa ngono berarti iso ben iku ketika ning neraka ketika calon-calon penduduk neraka dan kutip selama ing dunia ndekne maksiat gak gelem taubat iku sampean bakal digiring ning lawang-lawang neraka bakal digiring ning neraka sing ning neraka iku mau enek malaikat-malaikat sing menyambut tapi menyambutnya ora kaya enek ing dunya nyambut hormat ngono gak melainkan nyambutnya nganggo nggawa godha sangka wesi yen wis mlebu neraka saben-saben anggota awake ngrasakake siksa neraka rupa ula kang nyokot awake utawa geni kang nampak raine utawa malaikat kang gebuki nunjungkel ana ing talange neraka jarak adae lakon 40 tahun durung tutuk iki siksa neraka iku macem-macem gak enek ceritane somben disiksa neraka kok enek sing kelewatan gak mungkin jadi kabeh wong sing selama itu yang nglakoni maksiat gak gelem taubat maka somben ning akhirat ya mesti entuk siksa nih mesti mlebu neraka nih gak enek ceritane kelewatan gak enek ceritane lho cah iku maksiat ora gelem taubat kok mlebu swarga gak enek ceritane ngono kabeh tetep mlebu neraka bahkan setiap anggota badan pun ikut merasakan siksa sebenarnya akhirat
tangan sing biasa dienggo maksiat ya bakal entuk siksa. Mata sing biasa dienggo maksiat bakal entuk siksa. Jadi anggota badan kabeh gak terkecuali ya tetep bakal entuk siksa sang Gusti Allah. Mbah iku rupa dicokot ula ning neraka utawa raine di tampang geni misal, utawa bahkan malaikat sing gebuki wong-wong ning neraka. Iki macam-macam siksa neraka iku. Bolak-balik tergantung maksiate selama ning donya iku apa sing ora ditaubati. Nuli den angkat dening bulat-bulate geni. Nuli den gebuki malaikat hingga njungkel maneh. Yen ketinggal sirahe den gebuki maneh. Iki salah siji siksa neraka yaiku. Jadi ning neraka iku selain penduduk neraka, iku enek petugas-petugas sing tugase memang nyiksa wong-wong ning neraka. Enek malaikat-malaikat, bahkan malaikat-malaikat iki mau enek ceritane duwe rasa welas ning penduduk neraka kene. Ini wis kadung ning neraka, kepethuk karo malaikat-malaikat neraka. Iku ya wis apa wae tanpa ampun gamane ngono. Bahkan kene ceritakno enek ahli neraka, penduduk neraka ndekne digebuki karo malaikat sampai protol kabeh anggota badane. Saumpama wis klenger misal. Saumpama penduduk nerakane wis klenger misal. Sadar ya diklengerno neh karo penduduk neraka karo malaikat. Jadi gamane ya bolak-balik iku adalah balasan sing memang ditetapkan oleh Allah. Ya bolak-balik setimpal iku. Saya sapa ora gelem taubat selama intunya. Iku kabeh sejalan karo dawuh Gusti Allah sing bunyine Bismillahirrahmanirrahim. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adzaba innallaha kana azizan hakima. Jadi bolak-balik siksa neraka itu untuk memberikan efek jera, dalam artian ben wong-wong iku iso ngrasakno rasane disiksa ning neraka piye. Nek sing selama ning donya ndekne ngremehno maksiat, ngremehno dosa. Bahkan ana sing nganggep somben ning akhirat diweneh saiki ning donya seneng-seneng. Bahkan sing ngremehkan ngono, sok ben ning akhirat ya bakal entuk balasane. Iki ben wong-wong pemaksiat-pemaksiat iku ngrasakno piye sih siksa neraka iku. Qala wa balaghana annahum yubaddaluna kulla yawmin 70 marah wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.